sami anu aran pateso wonten long prepra koro guna kaya urune kangen tapi nuhun ning Rahutama
sing pagelaran kabeh ketitik ana ketara hatiku apa nyoto oleh ingkang ibu narayan omawit kang mas tunapa para linggih tamu sedayan. Sawetawis sakinipun sung pambiyantu saha panjang kuyung karsa puji donga katurunipun bapa teman sekali Ibu Yayu Sri Lestari. Ingkang pidalem teng Tobong Tawang Sari Sugarjo perangan mongko tata pacara wisudaning temanten. Kusuman Roro Eka Wirawati SS Sembada wis kepareng jinatu krama miwah wis kawin wisuda. Kalian Bagus Ahmad Fauzi sarjana hukum putra kakung saking Ibu Erna Yulianti. Ingkang miju tebih saking Kajen Tlatah Kutha Pekalongan. Sawetawis tata pacara mangka wisudaning temanten kagelar agung saking Kang Mugati awit antuk berkahing Gusti Kang Maha Kawasa. Pamuji donga saking Priagung tamu anggene kepareng rawuh lumadining tata pacara wisudan temanten. Wus kalampan paripurna wilujeng tuntas boten wonten alangan sakwiji punapa. Pramila matur kunjuk para tamu anggenipun tasih mirunggan suka lenggan anggenipun rawuh. Tasih kasun puji donga katur kunjuk pinanganten sarimbit suka mangke lumaraping Debran Agung dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma amin. Para lenggah tamu sinedah. Para kadang-kadang putra Bengawan campur sari kang mijil saking ladan tangkisan Tawang Sari Sukoharjo Makmur. Ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Raka Mas Febri Mos sarjana seni. Nyawiji kalaras audioson ugi para kadang-kadang endah barita streaming multimedia video syuting. Tasih ngembandu saking kepareng amengku gati bapa teman sekalian Ibu Yayu Sri Lestari. Kasun caos panglipur anggenipun ngrencangi sukala lenggahan para priagung tamu. Matur kunjuk para kadang punden sepuh miwah para kadang among rawuh kakung putri tasih siaga samapta kinen mangke menggah pratitesaken rawuhipun para tamu sum pambiyantu saking bapa teman sekalian Ibu Yayu Sri Lestari. Pramila anggenipun suka ngrencangi lenggahan para priagung para kadang putra Bengawan. Mugi dados neresep sung sawetawis anggenipun suka panglipur pangalembono miwah panyaruwe kala sumanggaken para tamu. Sinaltan jangkep Triwiduwati ingkang ketempen rawuh menika sawanipun Mbak Tika ingkang mijil saking tlatah Sumber Lawang ingkang mapan leres saking Gunung Kemukus. Ya mangga nak nuk kene ya. Jan. Ger. Aduh tanganku do foto linggih. Nyawiji katur panglipur kunjuk kadang-kadang putra Bengawan
jika laras kadukung endah barita streaming video syuting warga Tobong Tawang Sari Sukoharjo anggenipun sung pambiyantu mugi dadosna amal sae kunjuk katur wonten panguwasani Gusti Kang Rat katentreman reh samudayanipun kanca putra Begawan. Yes you.
kowe seme kae wicarane ngasepake tansah krungu guyone pindha wae tanjung manis rasane rasa sebab madu semesi tanjung kuno kuciwa
tan kawuri tanjung gunung Besang swara bangun Sepatung bekali oyot Aja telan lan wong triyot Grame lora prasaja Rasa matu saya katun memanisi ati ngendika senglihatu pinasika Jago sumot ageme semua nyata dadi sadar berangkat Rasa madu bebasane memanisi sagung wanita saroja iya Kemari palocinawi karna harja itu Nusantara pemine kancana uga was kaluka ada dasar Pancasila alasin isine iku kabeh budidaya samake aja dilalekke nyoba nglestareke supaya bisa nganti roto-roto menyambutku Kemari palocinawi karna harja itu Nusantara pemine kancana uga was kaluka ada dasar Pancasila alasin isine iku kabeh dadi titipane anak putu prayoga budidaya samake aja dilalekke nyoba nglestareke supaya bisa nganti
Roko murad anakku Matur nuwun Mas Bukimin. Siap. Aturi wekdal. Nggih. Kaping sepindhah kula ngaturaken bunging panuwun Nggih. ingkang kalian ingkang pangmangku gati Nggih. nggih Bapak Tukiman Sekalian. sekeluarga ugi temanten kekalih ingkang sampun krama kala wau enjang kanthi lancar mugi-mugi Sri temanten kekalih sageta menika nglampahi bebrayan ingkang sakinah mawadah warahmah. Amin. Saged pitantuk cepet pitantuk momongan saking kersaning Gusti ingkang murbeng dumadi. Amin Allahumma amin. Ya monggo Mas Benjamin kasupayaken sambung wanci dalu jinajaran. Iki mbae dituntun ya nak ya. Hah? Soale mbae wong Tuntun tuwa maju kan- lono, maju lono. Ya Katika, dijak maju rodok kene. Gawon jenengane ngapusi ya. Ngapus apa? Lah wong aku ra kok sumber lawang senengane gawe-gawe lho nyenengane. Kos sumber lawang kan dhisik saiki kos neng Ya Pedan. ora nyenengan ki Loh, senengane kok asline cucukan. Pedan apa sumber lawang? Cucukan tumbak senengane lho. Oh lho diwalik tumbak cucukan ora Iya. cucukan tumbak. Lah iya, kula kira tau ning sumber lawang jenengan. Lah iki jare kowe dodol kopi neng kono. Nah jenengan ki lho. Ya, piye? mesti Langganan ning kono mesti. Ya karo kowe. Ya monggo Mas Benjamin. Nggih, Bapak. Ora apa-apa no. Pripun? Nggih. Jan kok kowe kok sumber lawang bae ya ora apa. Ora apa-apa. Mboten ngoten mangke resake sing urgent sing mikir niku lho lha Oh, nek sing maka. sumber lawang ki lak ya adoh to, Pak. Nggih. Lah dipikir apane ado ya karepe wong standare penyanyi ki loro selawe kok arep ado cedak kok. Kuwi Standare seprapat yuto. loro selawe karep ado karo jundaan. Tanggapane Monggo undangan. Bapak anu sedherek ingkang Iki mboten ngagem pangapit, nggih. mboten ngagem Nyuwun bawa. tulung diringi bae nggih. Nggih, nggih Pak. Nggih. Lajeng Siap. mawon, Mas. Mboten sah bawa. Nggih mboten sah. Mboten sah. Mboten. Nggih, Bawa nembe. Cantol-cantol. Oh. Kecan ngoten mawon mboten ngangge buri. Kecan ndak kecan ngoten. Kecan. Tau. Penyanipun Bapak Benjamin jinajaran penyanipun Di Ayu Tika ingkang saking Prataguna Pedan Kura Klaten nyawiji katur panglipur kunjuk para tamu co ngrenganipun dawuh saking penyanipun Bapak Tukiman Ibu Yayu Selestari ya Sing gede banget kan Mas bepuncangku jejak hatiku monggo Pak. Sambung berbeda sarem lawan garwamu Kang Mas Kang Mratiti saking mureh lestarine pirentine tan ono ingkang garuwe ya mong yen banjur ngelingi bocah telu tutuk dik nganggo pipa uang tenan sida dadi cah telu tak ngerti ditopo lah yo ah ya Napa panjenengan kita tasih remen to, Pak? apa kuwi Remen sambung sambung wanci dalu Heeh. yo ijek lah padha Tasih. hobi itu tetap selamanya masih piye Kok hobi to, Pak? lho hobi karo ati iki beda lho no Loh, nek ati tasih. somarine hobi itu tidak bisa Baik najan tuwa kan Ya. sing tuwa kan dhuwure to. umure lah ngono kuwi lho no
paribasane tuwa-tuwane kapuk. Heeh. Dhuwure mabluk ngisor sing meneng wae ngono lho, Nok. Kadang bae kan kerep lalinan. Iya. Akibat njaluk ki engko ki njaluk meneh. Oh. Amnesia. Isa lek Benjamin iki ya bocah kiai seniman gak ya ya. Heeh, ya Nok, Tika dipun rencang menjadi Raka Mas Benjamin. Semoga. Raka Mas. Lah ya kula ki lak ya sak putune to. Siapa? Pak. Ya ora, ya guru selisih sithik kakak beradik ngono lho. Kok putune? Ya ora to, Bro. Kakak beradik kok masa putune kok. Lah ya kakak beradik ya Mas, umur selisih paling 4 tahun 5 tahun lho. Ya ketok kok nelongso men. Wah, ketok lagi banget nuwek-nuwekke karo Mas Benjamin. Mas Benjamin iki jek enom kok. Boleh ya. Wong kuwi nutuane kapuk, dhuwure mabluk, ngisore meneng. Kira nek kakak berani. Lanjut, monggo. Mendah boyo. Yuk. Urip lan Iya. Kunjung para tamu sekolah dengan ganti berikan sketsa so nyawit jipang ripur para kadang-kadang putra pengawan jika laras endah barita streaming video syuting iya aja ngecedek karo wong randuwe Sing gedhe pangapuramu Nimas pepujan jantung hatiku sambungku kelawan garamu Kira ya, Dek. Legean. Sira petuk karo awakmu bocah cek awet mluntuh. Jamune sapa to, Nduk? Hah? Jamune sapa? Jamune apa, Pak? Pak awet mluntuh cek lho lah, jangan ana. Sampean nggih sehat to, Pak? Amin, donga pamuji menak, Pak De sehat. Tangmu sisan. Ya terus ke. Oh ya, amin ya. Amin. Monggo. Ya, Kula monggo. panjenengan. Oh sareng-sareng. Oh Pak njaluk bareng terus kok, Mas. Jas ngono kuwi, jas iki bareng jas. Nggih, enggak, Pak. Setengah kalih 3. jenengan piye kan wong tua Lho lah pripun lah sanjange kan sareng-sareng. Rasida. Kula nggih. Mendah
Matur suwun Bapak Benjamin, napa badhe sajae kok. Ayo, Mas Benjamin, yuk. Ya.
seni budaya lho no. Lah nggih ta. Oh ya seniman kondang kok nyatane kalau wau sambung wanci dalu Nggih. lancar. Kedanan Iya. lancar. Bari ku anake Mas sapa? Min. Non. Lah nek jenengan namung tangkisan kula nggih Min. namung jalangan. Lah kok cedak tangga plek ya, Lah, Bos. Iki nek nggih. latihan bayare larang kok Sik ngalor. sik. Min. Lek men. Oleh min. Mangga kakung melih. Ya, monggo. Oh nggih. Tak rewangi pati geni pamriye supaya lulan atine sampun katon melih punapa mbak Melih Matur nuwun ya nak ya. Enjih. Ngancani bae. enjih Ajani kok bae. Ya mangga. enjih nggo syarat matur sithik. sembah nuwun. Lho mung 300 Gus syarat tok. Nggih tos. Alhamdulillah. Lho mung 300 aja Gus syarat tok sithik. Lho. Iki lulus. Siji-siji, Anjing, iki siji-siji. matur suwun. Kowe kono. No, Nggih. kowe siji, kowe Yo. iki. Kowe iki Yo katikan. Mbak Ceki sisan. Ceki kene. Heeh, nah. Kene. Mangsamu. Yes, aja betul jero nak. Mabune kaya lho lari angon wengur. Ya mangga kene. Ya. Iki. Oh, alah. Iki pinangka sewan mik. Ya. Mondolan. Oh, Iki nak. nggih. Ya, kowe syarate nang ngono. Sembah nuwun Wes. Eyang Kakung. Napa melih sampunipun sambung wanci dalu kedanan kalih niki napa? Sakniki napa nggih? Derek panjenengan Mas Benjamin. Ya, monggo. Kersane dipun syuting kagem dokumentasi, saged pun bersani lewat YouTube streaming dunia pokoknya. Sesideman apa gubuk asma? Sesideman. Lho lah, Ya iku lagu senengane niki. MC ning. Lagumu. Aku saiki wis ora. Ora. Alhamdulillah ramai itu. Oh, lah bancek ya. Ya. Sesejeman ki lak dedelikan ya Mas. Betul. Kaya dadak nganggo delikan mbok Lah ya wis. nggih gak ta, mbok wis sisan terus wae terang. walapa. Wong bocah ya wis gelem e kok. Lah iya Nggih. dadak delikane ngopo? Ya Lur, sesideman. Rasa nganggo bawa Mas. Boten, Oh, boten. Oh, siaene kok. Isra Allahu Akbar kok. Ya, tek sek. Ayo.
pisan menjero-menjero. Suwatene jenengan iku. Menjeru. Ping 3 ra leren lho, Lho, Mas. mula kok dikit-dikit karo sapa? Tikai jare pengen sepo ya ora mungkin. Oh sekali berdiri tadi sudah aku kira 2 kali keluar. Oh, iya. Ternyata 3 kali keluar. MC-ne ra. Back MC. Monggo masukin yang kakek. Urip ana Hey. ana gedhe kowe tak duka omah sak mobile Sebodol lho, Mas. Apa wae nadyan sesidang Mas Ayo Cok. Belum lah. Ya suwang tuang ini iki tau Mas Min. Oh ya Ora Rense. mungkin. Mas Benjamin ora mungkin kesel. Minum dulu Mbak. Oh, tidak. Oh tidak. Tidak. Oh, boten. Kalau teh aku ada mau. Ayo. Ya, minum ya. Ayo nak, yuk. Minum ya. Ayo. Urip ana. Budaya tenan lho nak. Jos. 3 kali berturut-turut. Berturut-turut apanya? Nyanyinya. Oh iya. Iya. Oke. Makasih nggih Nggih, ya. matur suwun. Sinartan katur caos panglipur Gojo para tamu anggenipun Sukara Ulung kakang satata merunggan matur Gojo para kadang ngamong rawuh kakung putri siaga samapta kinen pamuli dawuh saking amku gati bapa tukiman tasakuran sinaosa kalampan mus paripurna tasih kasuwun pamuji saha kasuwun pambiyantu anggenipun badhe mratitasaken mangke mongko rawuhipun para tamu. Sinartan putra Bengawan saking Tangkisan Tawangsari jek kalaras kadukung saking sinar para kanca-kanca endah barita video syuting katuraken Dek Tika sing ayu dhewe sak Jawa Tengah nak yuk sowan malih kunjuk para tamu sekolah legahan nyawiji katuraken putra Bengawan Indonesia nggih kok niki ya nggih monggo ya kene penyanyi aja yuk Cak
Ngaji katur berangan Gusti para tamu sekolah legahan. Bilih suka ngersakaken lelagon tetembangan ugi kepareng Bandit Dono Swanten nyumanggaken para kanca-kanca. Ayo Tika, rene nak. Mumpung menika tamune tasih mirugan longgar anggenipun kepareng badhe rawuh. Menika matur kunjuk para kadang among rawuh kakung putri bilih ngersakaken tetembangan. Anjir. Dipun pinangkani rumiyin nggo tamba kesel karo nggo tamba ngantuk. Nggih. Metu sik urutke saking kadang-kadang among rawuh kakung Among rawuh. bar kuwi engko sing putri. Ya kene-kene. Iki Kyai Tobong kene bos-bos kabeh lho. Pundi Pak De? Lah iki kabeh iki bos-bos kabeh. Matur ngersakaken apa, Bosku? Lagune napa? Ya seragen saged dangdut angsal. Napa kasuwun? Boten. Pak Kumis. Pak Kumis. Panggilan kami tujukan kepada Pak Kumis. Ingkang pundi piyayinipun? Nun? Walah, mosok kon neng kon mriko itu Waduh. niki ya engko mantuk malah Ndek. Bablas mlen tekan kono. Nggih, mbok menawi paring daun napa ingkang pun kasuwun kagem jambi saya anggenipun lenggah. Tembangan saged, Pak. Napa? Nyuwun ngersakaken mboten napa-napa. Boten ibu-ibu ingkang Oh, mengke gambel. Ibu mriki ngersakaken tembangan. ngersakaken apa? Bu? Monggo. Monggo. Sing gayeng. Dangdut boleh, dangdut gak apa-apa. Ya monggo. Mbok ampun to, Bu. Yo, Bos Solo, kene. Yo, Pak Bos. menika ngersakaken apa dangdute? Napa badhe duet? Pupuse nelongso. Ya monggo. Duet? Oh mboten. Pupuse nelongso ya, Nak. Wakil mama niki. Wakil saking keluarga Solo. Oh iya. Surakarta. Nggih monggo. Nggih. Ya dipenangani saut tembang Pupuse nelongso. Pupus sing nelongso. Spesial dawuh saking kadang-kadang keluarga saking Solo. Anggenipun sok pambiyantu katur panjenenganipun Bapak Tukiman. Ya rene Nak. Nendi? Kene rene. Kae lagi arep ngijolke raja kok. Ya. Mbok rasa dijelke, Pak. Utuh? Utuhan. Nek. Ora mumet. Aku ya menerima.